Goyang sayangku. Capek mungkin atau mungkin bisa dilatih dulu goyangnya. Jangan kayaknya harus anu aja biar anu aja. Dedek capek. Udah terfosir di depan soalnya. Iya, Dedek sudah menggeh ya. Dandan. Tek ya sayang. Masukin ayo. Lanang apa wedok? Mondo-mondo. Bapak Lurah yang terhormat, assalamualaikum. Gue malah ngersake lelakon, suara cowok atau cewek pak? Cowok atau cewek pak? Setengah cewek, setengah cowok. Biar ayah ini ya telak siji kok. Rangan, salahnya tawo. Lu mbok menawa ki bapak ki pengen ngerti suaraku nek lanang ngono lho say. Coba suara cowok nggih Kak, Pak nggih? Oke, ya Allah gantengnya. Ya Allah. Ini aku umpama Bu Lurah tindak mboten nih Kak. Mboten, Bu Lurah ora cemburu lanang karo lanang kok cemburu. Lah nek Pak Lurah sing demok kowe Bu Lurah cemburu. Lah nek sing demok aku ora mungkin cemburu. Aman kok ya. Aman. Pak Lurah boleh, Pak. Nah, ya ora apa-apa lanang karo lanang ki bersentuhan kuwi teh hukume halal lho. Mukrim kok ya. Mukrim. Lah nek kowe karo Pak Lurah tanpa hubungan pernikahan ku berdosa. Zina ku jenenge. Nah nek aku karo Pak Lurah ra apa-apa. Coba tak demoke oleh ra ya. Boleh. Ngapunten Pak Lurah. Bismillahirrahmanirrahim nular. Ya Allah. Lah wiwit. Aku ndemok pipine Pak Lurah salaman karo Pak Lurah gondone surat Al-Zalzalah. Berarti penanda bapak niku sregep ngaji. Ngapunten Pak Lurah wates. Alah. Ayo. Ambune apa Kak? Surat Al-Kafirun menandake Pak Lurah wates ki ya sregep ngaji. Terus Agus. Nah, Mas Agus piye Mas Agus? Ambune apa Jas? Pak Lurah Al-Zalzalah, Pak Lurah wates Al-Kafirun, Mas Agus ya Al apa? Alkohol. Loh maksudnya ki mukaimu diresiki karo tisu basah yang mengandung bau alkohol. Ngono lho. Pak Lurah wates pun nami Pak sinten toh? Pak Eko juga. Pak Lurah sama.
Pak Eko juga nggih. Oh, Pak Eko ini kan nggih Pak Eko. Spesial khususon buat Pak Eko lurah saking Wates. Iki apa lho? Iki apa lho, Cus? Ya. Aku sih satu kok ngono kuwi nggih. Pak Eko. Lanang ya, Bro. Nyuara lanang gen Bapak Eko ki percaya nek aku ki lanang Surono. Oke. Ojo lali paweling Ugemono kang mas janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti saelinge Sarang-sarang serius Aste Cinema ABS Wedding Organizer Nangis sajroning atiku nalika sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa It's just Suara rena ngaturke selamat kagem Bapak kagungan damel Pak sinten Pak Parjiman Pak Mulyadi, mugi-mugi anggenipun gadah damel cekap ngarep turah wingking, Amin. pinaringan sehat, berkah Amin. barokah, mugi-mugi awet ngomong anak putu, amin, Allahumma amin. Tunggu jugi kagem keluarga pisan tamu undangan, mengkeh menawi kondur pinaringan keselamatan, mboten enten alangan satunggal punapa. Amin. Sukses selalu buat Surya Laras, semakin Amin. jaya mengudaya, bosku ABS Wedding Organizer semakin banyak jobnya, Amin. semakin meluas, semakin melegenda. Jangan lupa nek kirap ki ngomong kirap gantos busono, nek ngiringi nganten ngewong nganten. Aku kaya wong yak-yakan. Menyiksa diriku iki. Kaya dioyak maling Kaya ya. doyak maling, ngono nek doyak karo Pak Lurah aku mapan. Mapan. Doyak maling kok aku ya Lah iya. wegah. Pak Eko, Pak Eko anak. Ayo say, aku pokoknya berdua. Tokke bareng, metune bareng. Apa kuwi? Suarane. Oh, suarane. Ayo Dek, lanang. Kok gentian kowe lanang aku wedok. Oh, alah, tidak bisa. Aku wedok ya. Ya, lanang aku. Jiro lupat. Ojo